neraka betul. Akan tombak kudurkani. Katap jajam. Dan sifat Melayu beko. Najan madep lagu buat mulai. Dari ondo sak bukan karakai. Kanggo popilih anak putu waya. Besok papan kono. Kalau dati reco kecai jaman. Katalau karang malu. Hei koko. Besok papan kono. Katalau makam kelapya. Hei, apa? Santalan keras milih ketemu. Papan kini besok. Katalau kudu keras. Oh.
wit kang kelik kae Kurawa. Ro kang kelik. Anane paling kokoh papan. Ini kala jamat. Lakon tombak kudu kelik. Kro kang gon bilik balik ko. Besok yen onoro jor sing jaman. Ngatalau growo. Apa? Tobat to. Kakang cakap. Balik kone panggilan. Yang sun ke Papuro. Orang Romo sudah baca. Ngomong kakang cakap. Jauh puncak. Mesti kakang cakap semua. Wis dadi sumpah wae kok kakang. Timpang aku. Ora kelakon kau karo kampung Rono. Kowe pandai ke pati. Aku ora nyilek mripating liyan. Kowe mateni marang Kang Mas Malingkupo. Cokrojoyo. Aku ora mripati Kang Mas Malingkupo. Utang nyawa kudu nyawa. Sun ke marang parasane Gustawo karo supaya wae dinopo Papuro bilik dosa kalpan. Adi najan kali serosing mangerteni lelakon iki. Patine kopo lan kendiri ono sak isore tetet. Besok yen ono rejar jaman. Ing tretek iki katelo tetep malih mati. Teng pundi? Teng alas Cirebon. Garwaku dia ini penjalo. Waton aku bisa boyong Papuro nganti tumeka pantingan ora esuk ora sore jenengan sagu. sagu itu penjalukane kaya ngono. Terus ya saiki uga ayo kan bagus ya. Kon Pak, kon ae pangan pokoke. Yai marang wiwit dina iki kelan aku jaga anane gaplok Banjang Ratu ana ing alas Cirebon Cepu bener kula kudu hati-hati ya. Pawan sapa sak tenane kowe kok wis wani cedhak ana ing alas Cirebon Cepu. Rangga Jaya bali wis sapa katone kaya raseksa. ya ditepungake aku Sapi Gumarang. Sapi Gumarang sawi Anakku Kebo Gumarang. Rangga Jaya Sapi Gumarang nemu wigati apa kowe nganti cedhak ana ing alas Cirebon Cepu.
Mergo aku arep boyong Gapura Bajang Ratu sing mapan ana ing Cirebon. Kena kowe boyong, waton kowe bisa ngalahke sapi Malaka cukup kuat. Wani-wanine kowe boyong Gapura Bajang Ratu. Ayo kodok cukup. Nalika semanten kula kepengin boyong Gapura Bajang Ratu ingkang mapanipun wonten ing Cirebon. Nanging dumadakan wonten palangipun Kebo Gumarang lan Sapi Gumarang kula kangging kula mawon kados wani-wani sampeyan dari Sapi Gumarang sinten sing mapan ing Cirebon. Awit kula kepengin mujuti panjenenganipun calon Gapura. Dan kula saged maringi sira nanging jangan sampai sampun ngerapi kapal dina iki aku njaluk patimu ning papan. Sono kendeng padha wae. Aku sadane dhisik Rangga Jaya. Apa penjaluk? Gelem Gapura Bajang Ratu. Yen kaya ngono, oyong saka panjenengan anake Gapura Bajang Ratu. Janane opo sing dadi penjaluk? Ayo.
sapi kok mripate mondol nek ngono dheweke mati yo nek papan kene. Ya. Najan toh kowe mati, aku bakal gawe petilasan. Besok yen ana reja-rejane jaman papan kene katelo dole. Najan toh aku ora bisa mboyong Gapura Bajang Ratu. Nanging aku gawa cengkale lawang Gapura Bajang Ratu. Atoke begitu jelas. Mereka
banjur kabar sekar. Najan itu mau untuk jurusan. Yodan sakniko kang dibuaten jimat asmo sekar joyo. Menawi kula parek jeng asma Kusuma Joyo. Kowe mau parek tenan apa nggih? Sekar joyo. Kusuma joyo jenenge apa? Kakak